Jagate wis arep udan, lagi esuk panas, kinudan. Aduh, bahaya kene. Posisi ning Karang Sinom, Pak. Mangkane kan, aduh jaga esuk panas jek Kang Wajin sok ini aja. Jagate udan mendung. Lho kan kok, Guys. Windy iki ya oleh anggo bau mak kene reng arit ki wong telu ae wong papat, wong lima karo sing unjal. Reng ki mulai harian, Guys. Mau dipai kopi aku sih so renteng gede, so wadah gede kok kopi mik wong reng lagi puasa ya. Ya wis ordinu ngirang mak. Gini. Wah, Pak anu opiniane. Posisi ning kene iki masih anakku. Ya tang sore mentok. Posisi ning Karang Sinom. Gini, dadi semangat kanggo para petani senusantara. Aja ngeluh, pokoknya mah semangat kanggo anak rabi. Lihat maning bulan puasa, bulan puasa lebaran, dadi kudu tuku gamis kanggo wadon. Wong anake tuku klambi anyar, sendal anyar, pokoknya mah wis reng bagian klambi sawah bega. Ya wis ya guys, monggo ya semangat ki kanggo petani senusantara. Dikungkum dikunyah. Assalamualaikum kanggo semuanya. Bye bye.